Para pamirsa, boc pilih teng kathah ingkang mangertosi ginanipun tanaman rambusa. Sinten ingkang nyono gulma ingkang tuwuh ing ora-ora menika wohipun kebak ampangat kangge kasarasan. Kados mekaten menika wujudipun tanaman rambusa utawi sentiet. Wohipun pancen ketingal nyeleneh, rambusa ingkang asring dipun sebat woh margisa alas menika pancen ketingal sepele sanget. nanging nah sinten ingkang yonno pilih wong ingngkag nalika mateng warninipun malih dados orangnya menika gadaahkan detan antioksidan ingkang inggil sakit keuningan naliko tasih nem woh rumbusa meniko boten sakit dipun konsumsi jalanan ngndet racun nanging jumbo kalian lampaing wekdal saksunipun rembusa sampun umur lan cuma wis dipun panen racun menika ewah dados zat-zat sanesipun ingngkag migunani Rombusa ingkang sampun mateng kada dipun sating supermarket ageng, kan diriki ingkang ngedapi-dapi, Rp300.000 saben kilonipun. Rosipun rombusa mateng ugi mesami kalian markisa, Wujud wujudipun ingkang alit kados ceplukan ugi kadah gondo arum woh markisa. Kandetan vitamin C rombusa ingkang inggil damel tanaman menika katas sanget dipun padosi tiang, nanging emanipun dalaran awes-awes ingkang budidaya lan namung tuwuh mekaten kemawon ing ora-ora mila pasudian ing pekenan ugi winates sanget Jawi menika robusa ugiimucitaken tanaman herbal ingkang sakit ngusadani sesakit anemia, jagi sel badan, ngusadani sesakit ginjil, biantu ngenni tekanan rah, kadar gedis ing saal beting rah, sarto perkawis ingkang wonten gandeng canengipun kalian kesarasan balung.